bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to nek ora ilok mang imboi to Mas. Malah ora matur nuwun malah njaluk imbuh. saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Ayo nun sewu namung Gojek niki wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Pilihan Nduk, endi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik bir kita iki apal, dik bir kita iki ya langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya tak sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf nak Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku Nah, janan. piron ki aja pas nggo tengah, dadi nek Lendi. dienggo ndakah iki rondok miring. Iya. Aku merah di ngonokne. Loh. Oh, mong jare sampean mong seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku marah Wis di rasa ngonokne. dibenakne. Lho iku lho nikan niku piye Padahal sing urusane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benake wae bocah kok puwiter ngene. Iki Mama. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kok ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusuh tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sampean iku kudu adil. Wah. Jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho iku ucul, niken ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya rusuh pengen tenan. digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Cek perawan. Ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah, ya aja menyebar fitnah. Ora lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Julang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan kudu yo pesen, padha. Mas. Mbak Yumu ki nek kadung purek ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Ya wis, yo. Ngono. Aku nek jejer nikah ini ning kamera nikah ini koyo Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki Lah hitam putih lho. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak sok yo putih. Lah. Putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kok ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik bir kita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok.